Malah ganti lagu tutupen botolmu, tutupen oplosanmu. Mana nyawamu? Dadi sing salat nganti mantuk-mantuk ngeten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salangkung ingkang sangat kinurmatan Bupati Kabupaten Madiun, ngapunten Bapak mboten ateges ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenengan menika kersanipun panitia kula nggih. Kula niki ndredeg Ibu. Nggih, nembe sepisan menika ana pengajian kok pejabat bupati kok kersa rawuh niku namung teng Madiun menika. Tepuk tangan buat beliau. Jos, sebab napa? Selama kula ngisi pengajian dereng nate ketunggonan bupati ngene iki. Mula kula rada deg-degan iki. Saestu Mas mbok modar to rong tahu aku. Kayak bisa niki memang Bupati Madiun jos. Tepuk tangan. Nggih. Nggih. Tanganku gatel awet mau. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten ngambali lan ngawali nyuwun apunten. Monggo sami kita sedaya ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu, dalu punika saged pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Nek ditari awak sapa to sakmeniki sing ora kesel, kabeh yodo kesel. Sak langkung ibu-ibu menika Pak Bupati penggawean tekan dari pagi sampai sore niku ora entek-entek. Wong wedok niku lak ngapunten Pak Bupati, gaweane sak tekruk lencung. Tangi turu wis isa-isa umbah-umbah olah-olah korah-korah ngedusi bocah. Mula ngapunten Pak Bupati, kula niku nek enjing bar salat subuh niku nyawang bojo temandang niku kula mboten tegel. Kula mboten tegel nyawang. Mula akhire kula terus merem. Tak kira ngewangi kan mboten tegel Mbah. Mboten niki namung guyon mawon. Nggih. Sedaya ingkang sami rawuh menika nek ditari awak kabeh padha kesel, nek ditari mripat kabeh padha ngantuk. Nggih napa mboten? Tapi nyuwun ngapunten sementara waktu kesele awak dhewe diampet wong kabeh ya do kesel. Ngantuk ngapunten awak diki turu ya wis bendina. Nggih napa mboten? Menurut kesehatan jarinmu nek wong normal nika sedina sewengi turune 8 jam. Nggih napa mboten? Lah niku wis bendina, mosok turu bendina gak waleh-waleh. Nek pengajian ngeten iki lak mboten bendina. Lah iya. Mula nek ngantuk ya diampet sik. Sapa sing meremi sapa kuwi? Gedang kluthuk dipangan uler. Jeng mripate ngantuk kok lambene. Wonge rada lemu Pak Bupati. Wonge rada lemu manggone tengah. Wonge awet mau kipas-kipas terus kok. Jarene sumuk Pak Bupati. Wonge cenak syutingan kok. Halo. Disolawati sik nggih kersane mboten ngantuk nggih. Mengke sarang-sarang ayo Mas solawatan Mas. Iki nyambut gawe le, ayo le.
Yo dirungokke engko nek ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Engko nek aku muni aja dituthuk. Dirungokke sing nyekel darbuka kuwi. Engko nek aku muni aja dituthuk. Aku tak siiran sik karo jamaah, engko nek bar siiran kowe selawatan tutuken rebanane sak kitinge tanganmu. Jadi gentenan soalnya ngapunten Pak Bupati. Anu kula kalih rebanan niku mboten tau gathuk niki. Nek gathuk remuk no. Halo. Mengke nek pas selawatan tangane diangkat nggih. Ngapunten Pak Bupati niki nggugah sing ngantuk-ngantuk niku lho Pak Bupati. Kersane mboten ngantuk diniati mahabbah karo Kanjeng Nabi, niat tresno kangen karo Kanjeng. Muga-muga sombeng teng swarga tangan-tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Ngaten nggih, sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah minggat. Sing ngantuk terus mak jenggirat. Oke? Sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Oke, siap? Siap nggih, sing ra gelem muni untune lara. Sareng-sareng 1 2 3 gedang kluduk gedang Bob sing banter gah aku moh sing semangat toh. Ayo tangannya diangkat sih. Ayo semuanya diangkat. Semuanya. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Wong sakmene kok ngene iki lho. Sakmene wae. Ngapunten Pak Bupati niki nggih nyemangati. Ayo sing ning kono kae malah merem sapa kae? Ayo ngene kabeh. Oke, siap? Siap. Mengke mana semangatmu? Sing banter. Oke? Oke nggih, sing suarane banter rezekine banter. Ngapunten apa? Apa mau? Oke, yo. Ayo sing kono kae ramune belas iki lho. Tak tinggal mulih lho. Rapopo dosa kowe. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Oke, siap? 1 2 3 gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Banyu bening susune siji wis cilik dawa. Ki susu apa ki? Susu kok dawane samene. Oh, modele Madiun ngene iki kok susu. Nek Solo niku anu Pak Bupati nyemplek. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Banyu bening
Banyu bening kok. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing. Endi kok ra ono? Kok bruwet kabeh. Ngapunten Pak Bupati, memang warga mriki ngeten niki model. Tuwek-tuwek ngeten niki. Sing rada enom mboten enten Pak Bupati. Kuwi ngendi kae tambah elek nok mburi. Endi. Oh ya. Oh ngono kuwi enom to. Nggih, lumayan. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing wajahe kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun sakniki mboten enten sing ngantuk nggih, siap nggih. Nggih, kripik gedang, kripik telo sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Ngapunten Pak Bupati, pengajian niku nek kepengin jamaah tetep semangat, ora cegeh. Syaratnya namung setunggal Pak Bupati. Ojo suwe-suwe. Ya masalah suwe karo rae karek panitiane wani ora ngono kuwi. Lah iya engko. Ngapunten lho Pak Bupati niki mboten kalih jenengan tapi kalih panitia niku. Kok tiwas tak suwek-suwekke tibake danane mepet. Wah ya. Halo. Halo. Nggih, insyaallah kula yakin niki Pak Bupati rawuh, Pak Camat rawuh, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa wis kurang kuat piye? Nggih. Oke. Nggih. Mula monggo Bapak Ibu sing semangat. Mengke nyuwun ngapunten pengajian niku nek kesuwen penyakite loro, siji ngantuk, loro gringgingen. Mula ya ana sing wis selonjor ya ana. Wonge manggone ngarep kok. Nggih, mboten sah ditekuk Mbah pun sekecane mawon nggih. Halo. Tadi yang pertama saya mengajak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kita saged pengajian, mugi-mugi tansah pinanringan ridho, rahmat lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, mugi-mugi kita sedaya ingkang sami rawuh dalu menika pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Tulisannya kok pengajian umum dalam rangka wis engko digathuk-gathukke ngoten nggih. Ngapunten saya badhe matur kalih perkawis mawon Pak Bupati, ada dua perkara. Rong perkara nek awak dhewe iso nglakoni rong perkara iki la syai'un afdalu minhuma. Tidak ada yang akan menandingi kemuliaan dua perkara ini. Mungkin insyaallah masjidnya masuk, syukurane masuk, engko kerukunane nggih masuk. Ngoten nggih. Sing penting aja ngantuk. Nggih. Ngoten nggih. Yang pertama tu'minuna billah, wong sing duweni iman marang Gusti Allah. Masuk? Lah, iman itu artinya apa? Regu A? Regu B? Regu C? Dewan Juri Pak Bupati? Napa Bu? Percaya kepada Allah, artinya percaya, yakin. Lah, iman niku dumunung teng pundi? Letaknya di mana? Hati. Hati niku teng pundi? Teng mriki, napa mriki? Mriki nggih. Niki jenenge napa? Dada. Nggih, nek jaman kula riyen cilikan kula niku nek dolanan karo kanca niki dodo. Nggih.
isine jantung, paru-paru, tenggorokan. Wong madiun mlayu-mlayu. Oh dosa we. Katur-katur kuwi lho. Nggih asline ati niku teng pundi Pak Bupati? Teng mriki napa teng mriki Pak Bupati? Nggih kalau dada itu isinya jantung, paru. Ning awak diki keladuk nek wis lara ati iki sing dicekel kene. Atiku lara. Nek jenengan sing dicekel mriki malah diarani wong stres, atiku lara. Masuk nggih? Lah nyun ngapunten Bapak Ibu, niki pelan-pelan. Iman itu letaknya di dalam hati, diyakini di dalam hati, terus diucapkan di lisan, kemudian dibuktikan dalam perbuatan. Sepakat? Sepakat ya? Atine yakin marang Gusti Allah, lisane muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masuk? Dibuktikan dalam gerakannya apa? Wong iman ki kan ngoten mengke dirembuk. Bisa diterima maksud saya? Masuk nggih? Tidak bisa awak diki ngaku iman gur nggon ati tok. Ora iso awak diki ngaku wong iman gur nggon lisan tok. Ora iso diki tumindak tanpa dasar iman nggih mboten saged. Kita paham apa ora? Paham nggih? Kok kaya merlola lolo. Oh mersapi nggih. Masuk nggih karep kula nggih. Contoh yang paling simpel, misal contoh. Misale kula seneng karo cah wedok. Nggih, seneng karo cah wedok, tapi ayu ra ngene iki. Kelase mubalek kok. Ayu. Sing glowing kae. Tapi sikile ora ireng. Meletrek tongkak. Yang namanya cinta itu perasaan berada di dalam hati juga kan? Betul apa betul? Nek keli seneng karo cah wedok apa ya cukup dipendem dalam hati? Kan enggak, diucapkan. Lah jenengan sing isi mawon sing. Halo. Tetap harus diungkapkan perasaan itu lewat lisan. Apa? Artinya yang keras. Aku sudah punya istri. Kan diungkapkan dengan lisan, betul? Apakah cukup orang yang kita cintai, apakah cukup wanita yang kita cintai cukup dikasih aku cinta padamu? Apa kok zaman sekarang ini wong wedok cukup dikasih cinta padamu? Rungokno cah enom kuwi, rungokon. Mula kowe aja percaya karo codot-codot ra cetha iki. Ngapunten Pak Bupati, anak-anak zaman sekarang kuwi anggere dikandakkan aku cinta padamu. Isine mur Naudzubillah min. Maka saya pesen pada generasi muda, jangan seperti itu. Jangan kau tanggalkan kehormatanmu hanya karena lho cah nom-nom kuwi lho anggere dari aku cinta padamu no seminal ndasu ilasi kuwi wis tau diusek-usek kabeh. Naudzubillah min. Zamane zaman kemajuan, adik model-model polahe nom-noman, ora sing coko ora sing prawan, metu kok ngomah do kurang. Pamite jare ning sekolahan tapi jebule do malah pacaran asyik. Orang ngerti buju ing setan, lah kok ngerti wis telung. Alhamdulillah. Oh lah. Lho. Ampun nggih Bu nggih. Naudzubillah min dzalik. Maka nyon ngapunten, cinta itu pun perlu ditunjukkan. Dengan apa nek wong lanang ya tanggung. Lo rungokno wong lanang-lanang kuwi hanya jangan kau sekedar mengucapkan aku cinta padamu. Wong lanang sing sembodo.
aja nyahingi ngono kuwi. Ndi lanangane kuwi? Rungokno kuwi wong lanang-lanang kuwi. Wong lanang mur nyahingi dina-dina mur mancing ae. Lanangan apa kuwi? Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngapunten Pak Bupati. Ngopo? Ngopo kowe? Ngopo? Ngaten nggih Bu nggih. Jadi nyon ngapunten, iman itu letaknya di dalam hati, diucapkan di lisan dan kita buktikan dalam perbuatan. Mulai ayo dibuktikan bareng-bareng awak dhewe wong iman. Masjidmu anyar mbok renovasi legane larang-larang. Ngapunten Pak Panitia niki masjid direnovasi entek berapa juta? Lah iya, masjid kaya ngene apike magrong-magrong, ragate larang, sing salat ya umur kuwi-kuwi tok. Ngopo dadak mbok renovasi barange ngopo? Nggih Pak Bupati nek ngaten-ngaten mawon Pak Bupati nek kira-kira niki wis diragati apik-apik ngene iki. Nek mengke mboten makmur kan ngedol mawon Pak Bupati. Lho nek kula los kok. Lah ngopo di meragati larang-larang? Pengajian dundangke mubalek kondang sangar tur larang. Pak Bupati rawuh menyaksikan, apa ora malu, apa ora isen kowe? Coba ditonton kok subuh sing teko wong pira? Ha iya. Ngono dadak direnovasi barang. Didol mawon nggih sae niku. Maka nyuwun ngapunten, nek tondo-tondone wong iman niku siji napa? Menjaga salat 5 waktunya. Tak lupa tugasku setiap pinter TK mana? Ini TK mana? Ini TK. Ngapunten Pak Bupati nggih. TK mana? Hah? Oh. Ya Allah, mula tuwek-tuwek nggih. Sembahyang wajibku yang 5. Kemayune. Namanya siapa? Hah? Ini yang cantik ini siapa namanya? Sarmini. Masa ayu-ayu jenenge Sarmini. Kaya Luna Maya iki. Iki kaya Dewi Persik. Iki kaya sapa iki? Kaya Po Ati. Sembahyang wajibku yang 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Niku lagune anak-anak Pak Bupati, sakniki lagune cah tuwa. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, rasa sholat. Yes, yes, yes. Repote dadi petani, sholate dara kadang. Ayo le, kaya mau le nyambut gawe le. Ayo iki tenanan iki. Iki sak tanggapan pira iki? Pripun? Murah. Kowe aja ngedeg-degi aku to le. Lah kowe engko nek murah terus aku kaya ngopo le. Berarti aku engko ya murah iki. Wah, modar iki. Halo. Kaya mau ya le ya? Engko nek apik tak jak. Oke. Malah murah toh? Oke. Siap. Repote dadi petani, salate dara kadang. Apa maneh pinuju tandur salate. Salawat salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote dadi pedagang, salate digawe
Wonge ya teko iki. Wonge ngulatke aku terus awit mau. Wonge nang isor wit tok. Ngerti no aku wonge kupluke ireng to ngerti no. Apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi Pak Camat. Aku rada rene. Kok perasaanku ora penak ki. Heeh. Ketoke cilik tapi ngeyel wonge. Ora wani nutuke aku gedhuren Pak Camat gedhuren. Repote dadi Pak Lurah. Pak Lurah rawuh. Wah iki wonge rada kalem wani aku iki. Ya ini rada kalem wani aku. Nek tambah rene-rene kok sampe ora wani. One karo Pak Bupati. Wah. Karo Pak Lurah wewe. Apunten lho Pak Bupati. Repote dadi Pak Lurah. Wangi ngulatke aku terus saat mau. Ki nek anjlok yang mriki dhuwur nggih. Repote dadi Pak Lurah mikirke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Hebat Pak Lurah, jos ngono. Pak Lurah ampun pucet Pak, biasa mawon. Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso. Sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong iman duweni masjid apik magrong-magrong ya dibuktikan. Nabi Muhammad pernah ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, sing bedakno wong iman karo wong orang iman niku teng pundine? Tontonen wong Madiun kae sedina sewengi ning masjide ping pira? Masuk. Neng masjidnya berapa kali dia sehari semalam? Gusti Allah anggenipun nimbali awak dhewe. Ingat ibu, ingat bapak, panggilan Allah itu hanya ada 3. Panggilan Allah ki ana 3 siji. Oh sik to. Angel kok Pak Bupati wargane jenengane angel-angel kok. Nggih sing sabar nggih Pak Bupati. Panggilan Allah yang pertama itu nyon ngapunten Bapak Ibu, panggilan salat. Sing nomor 2 panggilan ibadah haji dan umroh. Lah sing nomor 3 ki sing medeni. Mumpung awak diki ditimbali Gusti Allah nyawa saragane, mula ndang gage-gage ya nek ditimbali Gusti Allah. Kok kentun mawon. Masuk nggih karep kula nggih. Ngapunten waras wire sehat jenengan timbali Gusti Allah dengan panggilan kasih sayangnya. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Awak dhewe gak moro-moro. Menengi berarti hoo. Halo. Kau lihat anak-anak muda itu kalau jatuh cinta dengan lawan jenisnya, berapa kali dia panggil anunya? Maksud tuh ngene lho ki, ngapunten Pak Bupati, wong ki nek lagi tresno sedina kuwi mbok WA-an ngelingke berapa kali? Pagi wis sudah bangun belum? Sudah mandi belum?
Sudah makan belum bebek? Betul. Allah ingatkan kita sehari semalam 5 kali, bukan rasa cintanya Allah sama kita. Angel Pak Bupati. Halo. Masuk nggih karo kula nggih? Bendina dielengke ping 5, mosok celuk ping 5 ra mara ki lho. Lah iya. Nyun ngapunten jenengan iki ditimbali Gusti Allah. Awak sak nyawane nyun ngapunten ra mara-mara, giliran sing nimbali Pak Lurah nganggo girik sakmene iki. Sakmene iki munine pengambilan BLT. Undangan jam 8. Kowe jam 7 esuk wis do peteng-teng ning balai desa. Tapi ketika Allah yang panggil teman-teman, sing ngadan lu telak nganti jiglok. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ngapunten Bapak, panggilan kasih sayangnya Allah. Rasulullah menjelaskan ketika kalimat itu diucapkan, Allah mengatakan, wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Kowe ndang dorene yo, ndang do ngumpuk rene, kula rezekimu tak ponto-ponto rene. Jupukan. Tapi kita justru terbalik. Engko nek gaweanku tak tinggal salat keter. Engko nek daganganku tak tinggal salat pembeli. Heeh. Ngapunten Bapak Ibu. Gusti Allah ki tresnane ning awak dhewe kaya wong tuwa ning anake. Mula sedina diceluk ping 5, diceluk ping 5 kok blas ra mara. Engko nek terus dicelukno awakmu tok piye? Kowe wis do siap? Nek siap ora apa-apa tak belke mumpung ki malaikat Israil do nganggur. Ngapunten teman-teman, para wali songo dakwah ning tanah Jawa jaman biyen dorong mudeng azan, pancen dorong mudeng diadani dorong mudeng, mula nganggo kentongan karo beduk, tong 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 tong, deng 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 deng, masjide cek kotrong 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 kotrong, mlebu cek sedeng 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 sedeng, kotrong kotrong kotrong, sedeng sedeng sedeng. Masuk. Ngun ngapunten mari adan diadani doramoro nganggo cara, nganggo basa ora mudeng, nganggo basa Jawa. Ayo kanca padha salat berjamaah, kersane angsal ganjaran kathah, menawi repot dibagi-bagi, godhone setan aja itu terus do mara umbiyen. Halo, terus do neng masjid omong dhewe-dhewe ya wong wedok-wedok kuwi, terus disindir karo para wali kalimate, sedulurku nalikane krungu azan ojo nganti ketungkul, salat sunah rong rakaat do tindakno, nunggu imam sinambi puji-pujian. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi. Sekali lagi, Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi. Ngapunten Pak Bupati, kemasannya begitu indah dan cantik. Mula do wong biyen terus do tertarik ning masjid. Masuk karo kula. Ngapunten aja nganti awak dhewe nyon ngapunten manut reka dayane setan. Wahai para manusia, kau sibukkan dirimu untuk mencari dunia.
Ngapuntene sing duwe rezeki iki Gusti Allah. Sing duwe rezeki iki Gusti Allah, sing jatah rezeki iki Gusti Allah. Kau pergi pagi pulang malam, niatmu golek rezekine Gusti Allah, tapi tatkala yang punya rezeki panggil kita nggak datang. Iki wis mulai gesek. Angel Pak Bupati. Kula tiwas menggah-menggah ngeten iki. Murdoting jegeges tok hehehe. Paham mboten karep kula? Nah, ngoten lho, Dik. Kowe mbok wani nganti ngrewangi kowe ninggalke salat iki donya apa sing mbok ituki? Kebahagiaan dunia apa yang kau dapatkan wahai teman-temanku sehingga kau berani meninggalkan sholat? Saya ingatkan teman-teman, rezekiku nek mbok goleki nek pancen durung dadi jatahmu, ambok kowe mbok rewangi nunjang palang esuk sore awan bengi ora bakal kecanda. Betul? Ning nek wis kuwi pancen dadi jatahmu, ambok tinggal sholat, mbok tinggal pengajian, yasinan, zikiran, tahlil, tetep ngenteni. Astagfirullahaladzim. Pripun Pak Bupati ngeten niki? Kula nganti gembroblos le Pak Bupati. Masuk nggih karo kula nggih Bu nggih. Masuk. Dadi mula tandane wong iman yang pertama, ayo salate dijaga 5 waktu, masjidmu wis didandani kaya ngene apike, regane larang. Mosok sing salat jogur kuwi tok ngopo? Berarti wong Islam kuwi nek ibadah larang. Ana tembang kae. Kae apa kae Mas sing nggon musholawatan kae lho. Suwarga tansah mengolah marang kuwi iso ra Mas? Sing swarga tok wae Mas. Nggih. Nggih, sing swarga tok wae engko sing neraka rasah. Jadi anu Pak Bupati, saya itu kalau ngisi pengajian saya tidak akan pernah bercerita tentang panasnya api neraka. Wis do mudeng nek neraka ki panas. Rasah cerita. Dong ora. Tapi nek indahnya surga niku kathah ana sing lho mudeng. Ini nanti tak keluarkan. Mumpung Pak Bupati rawuh. Mantan Pak Bupati nek wektune nanda. Nggih, halo. Tiket suwarga. Jaremu murah, tapi kok yang penting larang ya. Ya Mas. Ya sak podoe Mas sing suwarga tok Mas. Ayo iso apa ora iki? Kowe aja marake aku emosi lho iki. Aku mau madange mung sithik. Sare arep akeh kepeke Pak Bupati. Nggih. Ya le. Surga tansah mengolah wangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amane rikala urip ana donyane ya Imam Ar-Rus li sanadi sing wakal tiket swarga rekane murah nanging sing
sing wakal minta percayaan lakoni akeh kodane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullah mu'tamadi fabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah ikhul biyadi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Masuk ya Bapak Ibu nggih. Jadi yang pertama cirinya orang beriman itu menjaga sholat 5 waktu. Ngoten, monggo sarang-sarang dipun timbali Gusti Allah ping 5 mosok pisane ora mara. Nggih, saiki nek dibalekke awak dhewe dadi wong tuwa ning anak. Jenengan celuk-celuk putrane jenengan diceluk pisan ora mara. Nduk kowe mulya sik nduk, simbok awake ra penak, kerok ana. Ngapunten Bu, kula mboten saged mantuk jenengan periksa mawon teng dokter wong sakniki teng Kabupaten Medion niku nek periksa gratis. Tepuk tangan buat Pak Bupati. Kaya ngapa lara atine jenengan nyeluk anak ora moro-moro? Iki do ndek anak apa ora to iki? Dong ora. Lara. Sing jek enom-enom niku nyun ngapunten nyeluk anake nduk rene nduk ibu tukokno brambang. Iki brambang ibu kurang nggo masak. Diceluk pisan ra mara, diceluk ping pindho nganti diceluk ping 5 kok ora mara. Engko nek simbok kuwi nyeluk anak wis ora nganggo wis nganggo tutuk wis ora mandi. Ngapunten Pak nganggo liyane. Ana nek tebah yo dijikok tebah. Ana nek uleg-uleg yo nganggo uleg-uleg. Ana nek sandal yo nganggo sandal. Masuk karo kula. Apa ndadak ngenteni nganggo sandal? Nek nganggo sandal ki rasa moro-rono mbok kok kene tekan. Nanti kalau Allah Ta'ala panggil-panggil kita dengan panggilan kasih sayangnya, kita enggak datang. Terus Gusti Allah kaya awak dhewe. Wis semua nyeluk-nyeluk aja dengan panggilan kasih sayangnya. Hei bumi, hei Medion, bumi Medion, kowe obah sedelo sik wae. Itu sok. Pripun? Iki mur umpama. Paham maksud kula? Gusti Allah memanggil kita dengan dengan alamnya. Hei angin, hei udan, kowe mlumpuk angin, kowe nglumpuk udan ana wong mledek udan terus bumine goyang. Apa yang kau lakukan? Allah, Allah, la haula wala quwata illa billah. Kira-kira ngono iki Gusti Allah piye? Mudara kapokmu kapan? Maka kadang-kadang kita itu lucu Pak. Ketika kau dipanggil Allah dengan suara kasih sayangnya, kita nggak datang. Angin banter, bumi goyang, bledek gede. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki do ngopo? Kemarin tadi kamu ngapain? Ono Pak Bupati, udah nangun bus, malah neng buri neng pawon juga uyah gerasa. Nyai Roro Kidul aja lewat kene, minggato. Sing lenang metu neng latar, Allahu Akbar, cah gendeng ngene iki. Kowe iki diadani do ra mara, diudani malah do adan.
Masuk mboten karep kula. Maksud kula nggih ngono ya ngono nek ya aja ngono banget ngono lho, Dede. Wis sakniki anu men Pak Bupati grid saya turunkan. Kula niku dadi mubalik ya ora angel-angel kok. Menyesuaikan lah umpamane ngeten Pak Bupati. Umpamane ra iso ping 5 ya ping 4, ngono wae lah. Gampang-gampangan. Ping 4 kabotan ya ping 3. Ono wae gampang-gampangan. Ra iso ping 3 ping 7. Ra iso pindho ya pisan. Nek ping pisan ra iso kok disolatke wonge jek urip kok disolatke iki lho. Yo minimal seminggu pisan. Nek seminggu pisan ra bisa ya ndak bakdo. Idul Fitri Idul Adha. Nek Idul Fitri Idul Adha pancen durung iso. Nek masjid ana kegiatan kowe melu ana ngewangi. Terutama korban kuwi paling rame. Ibu-ibu kuwi semrindil nek kon korban aja ndak mangkat. Sapine selak dibelah. Nggawa latin cilik tapi geger isine plastik tok. Halo. Halo. Paling tidak Bapak Ibu semua warga sini nek pancen jenengan dereng saged salat tindak masjid paling tidak raketang seminggu pisan. Kowe nek arep metu saka omah liwat dalan sing dalan kuwi mau ngliwati langgar masjid lan musala. Liwat tok ngeten mawon. Muga-muga jalaran awak dhewe kula jenengan kulino lewat cerak masjid atine itu hidayah saka Gusti Allah. Masuk. Masuk mboten? Umpung cek do urip. Nek wis lara ra iso apa-apa ngepleh-ngepleh ngene iki. Aku kenging ngegek. Aku kenging ngegek. Aku kenging ngegek. Aku pengen nang masjid. Lah iki gengi waras ngopo? Terus anake ya sabar. Nang masjid ngopo, Pak? Aku kenging hagingang. Aku pengen hagingang. Aku pengen yasinan. Lah wong awak wis ngono kok pengen nang masjid ora malah ngewo-ngewo kancane. Mula pumpung jek do waras ayo gembrigah nang masjid, oke? Nang masjid sing semangat. Sakniki ngeten pun kula loske Pak Bupati. Jenengan ki asline nang masjid ki pengen mangkat dhewe napa diterke, ngono wae. Dhewe nggih. Oke, kita buktikan Pak panitia engko nek kira-kira sesuk ora makmur langsung didol mawon. Ngono los kula pokoke. Masjid eman-eman direnovasi apike kaya ngene kok. Do nang masjid emoh ki lho. Ayolah sergep nang masjid dimakmurke. Oke, siap? Nek pengen nang masjid diterke nggih penak ditumpake bandosa niku wah mengke direng kanca-kanca kalau disauri kembang ngoten niku. Monggo nek pengen mboten napa-napa. Pilih salat dhewe napa disalatke? Nah nek ngene ya waras kabeh no. Oke, siap? Derek titik peling Pak Takmir, Pak Imam. Pengen masjidnya makmur, syaratnya ada 3. Jalankan. 1. Jangan masjid ini takmirnya, pengurusnya jangan hanya sekedar bangga kalau masjid infaknya banyak ning jamaah sithik. Terkadang ngapunten pengurus masjid itu lebih lah wonge ngulatke aku terus sih Pak. Ora. Saya nggih, ya wis nek saya tak tutuke ngono lho. Soalnya ngeten Pak Bupati di mana-mana tuh takmir masjid tuh lebih khawatir masjid orang duwe infak daripada masjid ra di jamaah. Ini yang terjadi, Pak. Engko nek infakku entek piye? Ora usah khawatir. Ini rumahnya Allah, nanti yang menjaga Allah Subhanahu wa taala. Masuk. Kita punya Pak Bupati hebat, kita punya Pak Camat. Ngapa khawatir? Tepuk tangan buat Pak Bupati. Masuk karep kula. Dong. Ayo. Infak entek yo gen sing penting masjidnya makmur. Masjid wis kaya ngene apike, sing arep mbok renovasi apa meneh? Tinggal yang dibangun sekarang apa Pak Bupati? Mental spiritual jamaahmu. Mula ngetoke jet infak iki rasane maneman los. Apa neng gomu balik ngene iki? Los.
balik kok nyanyi pinten Pak, pinten Pak. Iki ngopo dadak tekon pinten Pak? Kan kudune paham kelas ngene iki pira. Ngapunten Pak Bupati. Kok dadak tekon pinten Pak, pinten Pak. Masuk. Kadang-kadang kita tuh khawatir duit masjid entek, ndak usah khawatir. Ngono lho, ini rumahnya Allah, nanti Allah yang akan nek mental spiritual jamaah mukis mbok toto dadi mbok kowe arep njaluk pirae gampang. Karena apa? Mentalnya jamaah sudah tertata, nek durung tertata angel Pak. Angel lho Pak Bupati. Aku nganti berbes milih lho ki. Aku arep ngombe susu awang-awangan. Dawane sakmene. Ya wis tak ombene sik. Ngapunten Pak Bupati. Kula nek susu seneng kok Pak Bupati. Mak celeguk, tak celeguk. Kula nek ajeng mimik susu, susune tak ubeng-ubengke sik Pak Bupati. Nggih, mbok teng omah nggih ngeten kula ubeng-ubengke sik ngeten. Nggih, nek wis mubeng-mubeng terus kula mimik. Ngapunten nggih Pak Bupati nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Disyuting Mas. Disyuting Mas. Dirodok diyum. Alhamdulillah. Oh dosa kowe. Ana wong mubaleng ngombe kok dikeploki iki lho. Dosa kowe. Aku ki lho nek ning omah ngombe susu mesti bojoku malah merem yo. Saestu le Pak Bupati angger kula nyusu ngoten bojo kula malah merem kok. Nang kene malah dikeplok. Masuk nggih. Terkadang kita itu lebih khawatir ndak punya infak daripada kita ndak punya jamaah. Maka nyonya punten sekarang polanya dirubah. Infakun tek ra masalah demi kepentingan umat. Masuk. Ngapunten Pak, ngapunten itu punyanya umat. Itu uangnya umat, itu infaknya umat, sedekah umat, kembalikan kepada. Jangan sampai kau menahan pahala umatmu sing gelem sedekah ning duite mbok tahan ra metu-metu. Wong infak sedekah ki kepengin entuk ganjaran. Lah kok mbok simpen tok. Mur laporan bulan ini sekian juta, bulan ini sekian juta. Gen wong gen krasa mbok gen. Gen wong manggone ning mburi pokoke. Wong klambune putih. Wong kene iki ana panitiane ngono kuwi. Ya engko dititeni nek apikane dititeni. Kok nek nganti sithik berarti ya util ngono. Bisa diterima? Yang kedua Pak Imam, Pak Takmir, gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Masjid pengen makmur, rasa sing meden-medeni. Lagi mlebu wis tes dilarang tidur di masjid. Wah medeni. Kasihan Pak, banyak jamaah, banyak musafir, mereka hanya sekedar kepengen istirahat, gleyeh, ngeluk, geger. Tapi kok usir? Masuk. Dilarang membawa anak-anak balita. Bagaimana kita akan mengajarkan anak-anak kita untuk cinta masjid, Pak? Masuk. Nggih. HP dimatikan. Berarti masjid ki sine mur larangan tok. Wangger bar salat dikunci, ceklek. Masya Allah. Ada satu kisah Pak Bupati. Dilalah mawon enten bocah nom pemuda ke masjid. Ngapunten, dia bawa HP. Dilalah niku lali di apa Pak? Di silent. Pas salat niku muni tuli buanter niku. Lah wong jenenge wong gugup. Wong gugup niku lak arep mateni mboten iso. Kleru terus malah tambah banter, Pak. Malah
ganti lagu tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, mana nyawamu. Itu yang sholat nganti mantung-mantung ngeten iki. Mari rampung salam imam niku langsung ngadeg cara cetha cara genah. Ora mudeng tata kramane wong salat dionek-onekkan di depan jamaah yang lain. Nangis sanom niki. Ya Allah, aku menyangka rumahmu tempat untuk menyejukkan, tempat yang paling menyejukkan hati. Tapi kenapa aku dipermalukan seperti ini hanya gara-gara aku lupa memateni. Oh. Akhirnya apa yang terjadi Pak Bupati? Besok pemuda ini nggak lagi ke masjid, langsung pindah neng karaokean. Loh, apa dia membandingkan orang mengira itu tempat yang paling jelek, tempat maksiat, tempat penuh dosa. Aku neng masjid tak kira tempat yang menyejukkan, tempat yang menyenangkan untuk menenangkan jiwaku. Disoteng Mas. Tapi ternyata aku dipermalukan di depan orang banyak hanya gara-gara HP ku lupa aku silent. Tapi ketika masuk karaokean dan diskotik, dia sudah disambut oleh wanita yang cantik. Monggo Mas, katuran pinara Mas, katuran pinara lenggah, ngersak ketah, kopi. Apa kuwi? Masuk karep kula. Artinya orang ini kemudian pemuda ini berpikir, ya Allah, orang menganggap tempat ini tempat maksiat, tapi justru nyaman, nyeneng kayak aku lagi mlebu kayak wis disambut. Dikei susu. Masuk. Masuk nggih? Maka mari teman-temanku, jadikan tempat ini tempat yang menyenangkan. Jangan menakutkan. Oke? Oke Pak Takmir? Menyenangkan. Anak-anak gen seneng nang masjid iki monggo rodok rame sithik, jangan kau mari anak-anak nek rame nang masjid. Karena apa? Kekhawatiran para sahabat sepeninggal Nabi Muhammad SAW kelak di akhir zaman. Ada satu masa di mana masjid itu megah, masjid berdiri tingkat, masjid begitu megah Pak Bupati. Biayanya miliaran rupiah, tapi nggak ada suaranya anak-anak. Nek nganti masjidmu ki wis ora ana suarane bocah, berarti generasimu habis. Bocah-bocah ra seneng nang masjid, senenge nang PS-an. Betul. Mula monggo Pak, masjid anak-anak rodok rame sithik ora masalah. Jenenge wae anak. Nek bocah ning masjid rodok rame kuwi jenenge bocah. Nek tuwekan pengurus karo pengurus grejegan, padu ketheken ndase. Oke. Anak lagi rame sini anak soleh itu kalau sholat anteng sini jejer Pak D, anak soleh tos udah meneng ra wes so meneng ora sholat kok gojek ketek tapuk masuk. Kalau saya prinsipnya sepele Pak Bupati, anak itu sak nakal-nakale sak rame-ramene bocah nek jek gelem sapa masjid yakin iso didandani, yakin bener. Saat tertentu dia akan berubah total. Nek saanteng-antengnya anakmu anteng ra tau nyuara ning dina-dina matane ngunat HP wae. Dina-dina PS-an, game online-an, mumet sing tuwa. Wis sekolahmu lolo. Bisa diterima? Cetha? Oke. Nggih, jadi yang pertama tadi kowe mau jangan hanya sekedar bangga kalau infaknya banyak. Yang kedua, gembirakan jamahmu, jangan ditakut-takuti. Mula tadi saya di depan matur Pak Takmir, Pak Imam, kowe nek jenengan nek khotbah, jenengan ki nek kultum nang masjid rasah cerita neraka. Jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada jamaahmu tentang indahnya surga.
Alhamdulillah Bapak Ibu saged istiqomah salat berjamaah di masjid. Mugi-mugi kados ingkang dipun ngendikanipun Kanjeng Nabi, sapa sing sregep istiqomah ning masjid salat jamaah 5 wektu dipun cawi swarga ingkang asmanipun swarga Firdaus. Bapak-bapak ingkang istiqomah tidak masjid dipun cawi swarga Firdaus, dipun cawisi swarga Firdaus ingkang dalemipun wonten widodari cacahe 70 ayu-ayu putih-putih glowing ora ngene iki. Swarga model ngene iki ra ono. Wah, masuk. Orang usah cerita neraka ndak usah dicerita. Mereka sudah pada tahu kok. Nggih. Yang terakhir apa Pak Bupati, mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Jamaahmu ki lemah-lemah. Mula nek kowe dadi imam surate aja dawa-dawa. Wis surate ngarepe apa, mburine apa, jamaahmu lho. Masuk. Masuk nggih? Karena apa? Wahai para imam, para takmir, jangan kau ganggu kekusuhan jamaahmu hanya gara kau panjangkan bacaan suratmu sehingga jamaahmu konsentrasinya terganggu. Masuk? Masuk mboten? Wis kulhu inna beres. Karena apa Bapak-bapak? Karena apa Ibu-ibu? Jenengan setelah sholat masih punya urusan yang lain. Ono sing cik seneng nonton TV gen bar salat nutuke nonton sinetrone. Salat. Wah, menungso iki angger ngimami ora rukuk. Asem tenane. Mari gelem rukuk niku ora ndengek-ndengek nganti kaya arep jelungup-jelungup kae. Akhire ono sing provokasi. Cah sesuk rasane Masjid Al Huda. Ana masjide apik tapi surate dawa-dawa. Ayo sesuk pindah wae ning Masjid Al Ikhlas. Ana surate cendak-cendak. Wis jamaah pindah mriku kabeh Pak Bupati. Pindah ning Masjid Al Ikhlas. Wah, delalah imame ya pindah kono. Wah. Asem menungso iki nek. Masuk termasuk ngapunten Pak Bupati, Pak Takmir, nek khutbah Jumat aja suwe-suwe ya. Banyak di antara jamaah itu yang mereka menggunakan waktu istirahatnya untuk sholat Jumat. Jangan kau habiskan hanya untuk khutbahmu saja. Nek durung tengah siji, durung jam siji kurang 15 menit durung meduk, kasihan mereka Pak, mereka ndak punya waktu istirahat. Akhirnya apa? Nek kesuwen nggonmu khutbah, akhirnya jamaahmu turu kabeh. Ngono enak khutbah makantar-kantar. Wah, orang-orang yang beriman, mari kita tegakkan. Sing arep mbok tegakke ya apa? Jamaahmu turu kabeh. Pun jam pinten Bu? Pun telas nggih. Pripun Pak Bupati? Sampun wektale telas. Sik ganggu niku. Nggih. Oh nggih. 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 Niki saking panitia Pak Ustadz nika wekdalipun kantun gangsal menit mawon. Jamaah sampun sami ngantuk. Iki lho tulisane iki lho panitia iki lho. Oke, masuk nggih Bapak Ibu nggih. Jadi yang pertama ayo jaga sholatnya, masjidnya dimakmurkan. Bisa diterima? Sangge. Matan. Entek susune. Nek teng mriku-mriku niku ta Pak Bupati niku susune loro, Pak. Dadi ngeten lho Pak Bupati, kula kan pun nate to ngisi pengajian ngeten iki, disukani susu setunggal ngeten iki Pak Bupati. Lah kok kula mantuk niku mlakune miring-miring ngeten iki Pak Bupati. Nggih, lah susune siji kok. Dadi miring-miring ngeten iki Pak Bupati. Tapi nek loro kula tak jejer ngeten iki wong loro kok. Lah, ora tau nonton YouTube kok. Tapi nggih pun nate Pak Bupati dikei setunggal tapi gede 2 liter.
Nggih kula entek wong kula niku nek susu seneng kok Pak Bupati. Susu putih seneng, coklat seneng. Mur setunggal sirikan kula Pak Bupati sing bar kerokan. Kula mboten wani nggih, ben kula wani pisan bar kerokan tak kokop cangkemku pedes ya Pak Bupati. Di sini GPU tok Pak Bupati wis kapok. Nggih sing nika guyune banter nika kulino Pak Bupati. Diatur kok. Ngaten nggih Bu nggih. Yang pertama jaga salat. Wis rampung. Terus sing nomor loro man iman sakniki karo menungso. Kerukunan. Nggih, kerukunan. Pengen rukun to? Syaratnya ana 3. Siji, ngapunten Pak Bupati niki mengke langsung ngomong mboten nggih Pak Bupati. Nek kepengin mriki ayam tentrem niku siji. Dadi wong urip ning alam donya beberan agung niku dadi wong sing lumrah karo tangga. Sing lomo. Nggih. Lumrah wong jenenge aki wong Jawa. Wong Jawa kan kondang lumrah ya Pak Bupati gentenan. Iki sing duwe kersa kene, ayo do gembruduk diwaki. Iki rampung sesuk gentenan kono sing kagungan kersa gembruduk lak ngeten to nggih. Ringan tangan. Ada lagunya itu loh. Berat sama dijinjing, ringan sama di kaya lali nggih. Pripun Pak Bupati? Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Lak ngoten to nggih. Ngono sing entengan urip ning masyarakat ki sing entengan, sing lomo jenengan sudah dicontohkan oleh Pak Bupati. Beliau punya kesibukan lebih dari kita, bahkan 100 lipat kesibukan beliau dengan kita. Tapi beliau entengan kerso tindak pengajian. Tepuk tangan. Masuk. Masuk mboten? Sing entengan, sing lumrah, seneng dono driya, seneng paweweh, seneng ater-ater. Nek wong Jawa istilahnya macam-macam. Nek mriki napa Pak Bupati? Nek njen kula niku nggih enten weweh. Weweh niku memberi atau ater-ater nggih sami nggih Pak nggih. Wis pokoke niku dicake awak diki wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Kadang-kadang awak diki kolak-wale Pak Bupati, wes gayane wong Jawa kaya pengen kaya wong londo-londo kae. Wah, rambut disepmir, wah nganti kaya pitik 5.000-an niku. Wirung pengen kaya wong londo disuntik solikin malah gambleh kaya gajah. Wis sakdiki wong Jawa aja ninggal Jawane. Kelumrahan-kelumrahane wong Jawa ki dienggo. Ajarane nenek moyang kita itu apa to? Ya ki mau dono driyah, paweweh, ater-ater. Nggih napa mboten? Munjung. Ngapunten nih Bapak, kondangan, bancaan, monggo itu dicakkan. Nek carane Islam sedekah, sedekah. Ning pintere para wali songo dakwah ning tanah Jawa tidak mengedepankan bahasa Quran, tidak mengedepankan bahasa Arabnya, ning nganggo basa Jawane. Dono driyah iki kan sedekah nek carane Arab. Memberi itu kan juga sedekah. Masuk. Ngapunten nek wong mriki niku termasuk util napa lomo? Lomo napa util? Oke, kita buktikan. Mas panitia, kotake tokno coba. Ayo, kotake dicokke. Endi panitia siap ora? Ayo Mas. Ayo tasnya gede-gede ki sini apa? 2.000-an. Ayo Mas, langsung Mas, sing cepet Mas. Wes, ayo, minimal 10.000. Sing 2.000 dunen 7 sasi ra bedah-bedah. Ngoten mawon los. Anu Mas sing etok-etok merem iki tutuk nganggo kerdose Mas, duk ngoten Mas. Yo. Ayo Mas. Di solawati sik Mas. Apa sing kaitane karo sedekah engko gek ditutup donga rampung. Jangan. Lah pripun kula manut Pak Bupati ya. Bupati. Kula nderek Pak Bupati mawon. Mun penak. Ngaten nggih Pak Bupati nggih. Kapan teng pendopo Pak? Langsung. Ayo Mas disolawati Mas. Sing kaitane karo sedekah Mas. Monggo Mas sak lagu sak padha Mas. Monggo Budhe. Monggo sedekah bismillah. Kalamun qadimul
يمل سمعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي pada nalangsa sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria pada disiksa, akeh wong kerja paksa ngorbanake sanabate lan tangga saka wong Jawa kang ngadeng bondo sebab edan marang bondo. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. Suwar katut kali pulika agemane saben wangi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggede padha mikir wetenge dhewe padha raja sakarepe dhewe. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Satu lumrah kareh tonggo teparung nggih Bu nggih. Sing entengan nggih aja udel-udel lah sing lomo lah. Duit ki awak dhewe ra melu gaweni tapi melu duweni. Aja kakean sambat nganti urip ning Madiun kok ngomong ra ndek apa-apa ki lho. Dong ora. Wis awak dhewe kuwabe sing rawuh niki kuwabe wong sugih. Sugih ki ora mergo duwite akeh, ora mergo derajat pangkate dhuwur, ning bagaimana kita ini mampu dan bisa menerima peparinge Gusti Allah, saged syukur, saged qanaah nrimo ing pandum beres. Dong. Ya sing nomor loro napa? Ngapunten. Silaturahimnya dikuatkan, kerukunan masyarakat niki dikompakan. Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Nek kepengin iki desane apik, Madiun iki baik, kerukunannya dijaga. Kaya tangan loro niki lho, tangan loro niki kompak. Iki nek anjloke niki jeruk nggih. Masuk nggih? Kaya tangan loro niki lho, tangan loro niki rukune kompak, Bu. Nggih napa mboten? Masya Allah luar biasa. Dan ini nek silaturahim tangan niki ra tau pilih-pilih. Dicontohkan oleh Pak Bupati, walaupun beliau pejabat tertinggi di Kabupaten Madiun, tapi beliau mau bergaul dengan kita. Tepuk tangan buat beliau. Ini luar biasa. Kaya tangan iki neng sirah yo gelem mara, neng pipi yo gelem mara, neng kene yo gelem teko. Mula kaya Pak Bupati nondi wae gelem rawuh. Ngono lho, kaya tangan iki nondi gelem teko. Angel banget kok Dede. Iki aku ngene iki do paham apa ora?
Dadi rukune kaya tangan iki ketoke beda tapi rukun. Gelem teko. Tangan ini kan coba digatekkan. Bagian tubuh mana yang belum pernah ketekanan tangan ini? Bagian tubuh mana yang belum pernah kena kerukunan di tangan ini? Ingat teman-temanku semua, ingat bapak, ingat ibu, jangan pernah kau menyelepek. Lah, ngono kuwi karepku mau. Jangan pernah kau ngono kuwi. Jangan pernah kau hinakan siapapun di antara kalian yang kau anggap paling miskin, paling bodoh, paling enggak baik, paling apapun yang kau anggap paling di bawahmu. Jangan pernah kau hinakan. Karena apa teman-teman? Jangan orang yang kita hinakan adalah orang yang menjadikan kita mulia di mata orang lain. Ojo mulyane Ojo mulyane awake dhewe mergo wong sing mbok hinakan itu tadi. Kaya tangan ini tidak pernah menghinakan siapapun, walaupun orang itu belum pernah rukun sama kita, tapi ini mengawali rukun. Gatal yo diparani dikukur, gudiken yo diparani, udunen yo dirawat. Masuk. Jangan pernah kau hinakan siapapun. Itu orang miskin, itu orang bodoh, itu orang kentir sisan. Tapi aku ndudinge rene. Ora wani rono. Aku ndudinge iki kene iki. Ngapunten Pak Bupati, soalnya wonge ngulatke aku terus. Wonge rada lemu. Kerudunge ijo. Ngapunten Pak. Ngapunten. Kowe aja sok ngenyek karo yang namanya iki. Ngapunten Pak Bupati. Jangan pernah kau hinakan yang kau anggap paling jorok, paling ngelek. Nek nganti tangan iki terus moro rene. Aku wegah neng silit. Moh. Jiji. Geli. Ayo coba nanti tanganmu ramoro rong dino rene. Ketoke kowe ayu, ngapunten Pak. Ketoke kowe ayu pupuran. Pupurmu 3 cm. Minyak wangimu 3 botol nih nek iki ra tau mbok tiliki. Kopet kowe. Ngapunten Pak Bupati. Loro dok mriki melih. Masuk. Jadi jangan pernah kau hinakan rukun kaya tangan loro ini. Ini rukun dengan siapapun dia mau bergaul. Jangan pernah kau menghinakan ini terus kau mau moro rene. Gah kae wong melarat, kae wong pekok. Gah aku gak hubungan karo kae. Cobonen. Gah tanganku mau moro Mas aku bar sing arep ngene-ngene Mas. Ayo Mas disoteng Mas. Cobonen kowe ngene-ngene genep 2 dina mlecet silitmu. Ngapunten Pak Bupati, ini logika berjalan rukun kaya tangan loro iki. Wala takun kal uduna ini, aja kaya kuping loro. Ketoke cerak ning ra tau gatuk. Ungkur-ungkuran encep-encepan plerok-plerokan. Ya wong wedok-wedok kuwi. Wong lanang ra ngopo-ngopo dinengke kok. Ngati-ngati nek turu nyedit ngene iki ra cerak sumuk ra baru kowe ra patek mancing kono tokormu rasa numpang Pakmu sumuk wis rasa ditutuke wonge ndak krasa. Terakhir apa teman-teman? 1 ngapunten lumrah, 2 silaturahim, 3 saling memahami. Nggih. Urip beberan aku ning ngalam dunya aja dumeh kowe sarjana, aja dumeh kowe nyuwun ngapunten. Titelmu nganti sundul langit. Jangan nyepelekkan wong bodoh kowe. Pengajian iki tanpa wong bodoh, tanpa wong melarat ra dadi. Aja rumangsa kowe urunmu akeh ning pengajian iki. Kowe iso urunmu akeh ning kowe ra gelem temandang murdudang duding. Sing gelem masang panggung ki ya Kurawa kuwi. Sing ra urun-urun kuwi. Masuk. Maka kita jangan saling menghinakan. Semuanya sama di hadapan Allah. Bisa diterima? Pun cekap Pak Bupati sudah 1 jam lebih. Nanti insya Allah sanes wekdal nggih Pak Bupati dipun lajengaken
Pun nggih Pak Bupati nggih. Njing ben anu mawon. Njing ben kersane diundang Pak Bupati mawon. Ngoten nggih. Oke. Ngoten nggih Pak Bupati nggih. Pun monggo mengke acara napa mawon saged Pak Bupati kula niku gampil. Perkara mengke enten rega kena dirembuk Pak Bupati. Namun kali Pak Bupati mengke gampang mengke. Oke. Terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya kurang berkenan, mohon maaf Pak Bupati, Pak Camat, Pak Kepala Desa, Pak Kapolsek, semua panitia dan semua para hadirin. Ada tutur kata dan tingkah laku saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf Pak Bupati. Tidak ada maksud apa-apa, saya seperti ini hanya gaya saya dalam berdakwah Pak Bupati. Nek jenengan kan pirsa sejak awal kita kalau mau pinah kan kula wonge kalem banget Pak Bupati. Oh dosa kowe. Nggih Pak Bupati kalau kan kula kalem banget nggih Pak Bupati kali Pak Bupati. Wargane jenengan ngeyel-ngeyel Pak Bupati. Nggih. Kita tutup dengan bacaan doa. Dungane ngangge basa Jawa mawon, nggih. Mangke nirokke kula. Nggih, ala hadhihi niyyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. Niki dungane Mbah Yai Dal-Harbah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Mugi barokah nggih Bapak Ibu nggih. Urusan donya awak dhewe kabeh dicukupi karo Gusti Allah. Urusan akhirat ayo sergep nggone ibadah. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.